Ibu Kepala SMA Negeri Kalih Karanganyar ingkang kula hormati, Bapak lan Ibu Guru ingkang kula hormati, lan sedaya rencang-rencang ingkang kula tresnani. Ingkang sapisan, monggo kita sesarengan ngaturaken puja lan puji syukur marang kehadirat Allah ingkang Maha Agung sampun maringi rahmat lan hidayah saengga kita sedaya sampun makempal wonten mriki kanthi sehat walafiat. Wonten mriki kula badhe ngaturaken sesorah babagan penyakit demam berdarah dengue. Penyakit demam berdarah dengue utawi biasa disingkat DBD yaiku penyakit demam berdarah kang kasebabaken saking lemut Aedes aegypti. Gejala penyakit DBD yaiku kawiwitan saking panas ingkang inggih terus-terusan kasusun timbulipun butek abrit wonten kulit. Menawi sampun ngoten niku ingkang langkung sae enggal dipun buka dokter utawi rumah sakit. Amargi menawi telat saged membahayaken. Demam berdarah uga saged dipun cegah. Cara ingkang saged kita tindakaken yaiku 3M. Menguras, menutup, lan mengubur. Menguras yaiku tegese nguras bak tandon toya. Menutup tegese yaiku nutup sedaya barang ingkang saged kaisi toya. Uga mengubur yaiku ngubur sedaya barang ingkang saged kangge ngendhog lemut. Cara sanesipun yaiku fogging utawa pengasapan. Para sedherek ingkang rawuh, monggo kita sedaya nindakaken usaha kangge nyegah penyakit demam berdarah sesarengan supados boten wonten korban jiwa malih. Serta monggo kita sesarengan luwih njaga kasarasan lan karesikan. Cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan kula nyuwun ageng pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.